ketemu maneh karo Bu An. Kepiye kabare bocah-bocah dina iki? Muga-muga kabeh padha sehat lan wis regep anggone sinau. Ing kesempatan iki, Bu An arep membahas materi basa Jawa Gladen Wulangan 5 iki kanggo anak-anak ibu sing kelas 6 saka buku Tantri Basa kelas 6 kaca 93 nganti kaca 95. Ibu langsung wae anggone bahas iki. Gladen Wulangan 5 soal A pilihan wangsulan sing paling bener. Kanggo mangsuli soal nomor 1 nganti 5 wacanen teks pidato ing ngisor iki kanthi pemati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu pengasuh ingkang kula hormati, Bapak Ibu guru ingkang dahat kinurmatan, saha para kanca panti asuhan ingkang dipun mulyakaken Gusti ingkang mutben dumadi. Monggo sesarengan muji syukur ing ngarsaning Allah ingkang sampun paring rahmat lan kasarasan. Selawat sarta salam mugi tansah linuberaken dumateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak, Ibu ingkang dahat kinurmatan, kita sedaya kempal sesarengan wonten ing panti asuhan punika mboten sanes supados kita nggadahi masa depan ingkang sae. Pramila kita kedah kanthi tumemen ngangsu kawruh ilmu pengetahuan lan keterampilan saengga ing mangke saged gesang mandiring pribadi. Bapak Ibu sarta para kanca ingkang kula hormati, kula gadah ide kangge nglatih wirausaha tumrap warga panti mriki inggih punika mbikak usaha damel pistok utawi pisang coklat. Dasaripun ing tratah mriki kathah ngasilaken pisang, reginipun mirah, prosesipun gampil. Kanthi makaten sesampunipun dados piscok saged dipun sade wonten alun-alun utawi kita titipaken wonten wandi. Etangan kula manawis tunggal piscok kasadi Rp800 saged pikantuk kauntungan Rp300. Menawis dinten saged nyati 301 sampun kathah kauntungan ingkang saged kita kempalaken. Bapak Ibu ingkang dahat kinurmatan, lintunipun pikantuk kauntungan usaha punika saged kangge latihan wirausaha. Mugi ing tembe kita saged gesang mandiri boten namung gumantung dumateng peparingipun tiang sanes. Syukur manawi saged mbikak lapangan kerja enggal kangge nggayuh masyarakat ingkang tumata ekonominipun. Husono namung makaten ingkang kula aturaken mugi saged migunani tumrap warga panti asuhan mriki. Menawi wonten lepat anggen kula matur nyuwun agingipun pangaksami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu mulai membahas saka soal nomor 1 sing nindakake pidato ing dhuwur, yaiku yen bocah-bocah mau ngateake sing nindakake pidato ing dhuwur yaiku wakil warga panti asuhan. Pilihan jawaban D sing bener. Soal sing nomor 2, bab sing diandharake ing pidato kasebut yaiku pilihan sing bener nglatih wirausaha kanggo warga panti asuhan, yaiku gawe pisang coklat. Dan jawaban A sing bener iki. Soal sing nomor 3, gagasan sing ditawakake kanggo nglatih mandiri warga panti asuhan yaiku pilihan jawaban sing bener gawe pisang coklat. Pilihan jawaban B. Soal sing nomor 4, muji syukur ing ngarsaning Allah kalebu perangan titik-titik pidato. Puji syukur iku kalebu perangan pambuka pidato. Jadi pilihan jawaban sing bener pilihan jawaban A. Soal sing nomor 5, oleh pidato manggon ono, mesti bocah-bocah padha ngerti menawa iku manggon ing panti asuhan. Pilihan jawaban C sing bener. Soal nomor 6, kanggo persiapane nulis teks pidato becike gawe, pilihane sing bener gawe cengkorongan. Cengkorongan iku yen ing basa Indonesia yaiku kerangka pidato. Jadi yen cengkorongan pidato iku kerangka pidato.
Soal sing nomor 7, yen arep pidato becike gawe, yen arep pidato becike gawe naskah pidato pilihan jawaban sing bener yaitu pilihan jawaban C. Soal sing nomor 8, miturut suasanane pidato utawa sesorah kaperang dadi pilihan jawaban sing bener pilihan jawaban D, yaitu pidato resmi karo pidato ora resmi. Pilihan jawaban D sing bener. Soal sing nomor 9, ing ngisor iki sing ora kalebu gagasan baku sadrone pambuka pidato yaiku perlu bocah-bocah mangerteni menawa gagasan baku pambuka pidato iku ana salam pambuka, ana pakurmatan, uga puji syukur. Sing ora ana iku dudutan. Pilihan jawaban A sing bener amarga sing kene sing ora kalebu. Dudutan iku kalebu panutut pidato. Soal sing nomor 10, pidato kanthi ngapalake naskah luwih dhisik iki diarani perlu ibu jelasake. Metode pidato cacahe ana 4, sing kasiji iku impromptu, pidato sing tanpa nganggo persiapan. Sing kaloro, memoriter, pidato kanthi ngapalake naskah luwih dhisik. Sing katelu, naskah, pidato kanthi cara maca teks utawa naskah. Lan sing kapapat ekstemporan yaiku pidato mung nyiapake pokok-pokok pidato. Yen iki ngapalake naskah luwih dhisik iki jenenge memoriter. Pilihan jawaban D sing bener. Soal sing B tindakno manut perintahe. Sing kasiji gawe cengkorongan pidato kanthi tema wirausaha. Sing kaloro, ada dasar cengkorongan mau gawe teks pidato. Perlu bocah-bocah mangerteni menawa iki ibu mene tulodo wae wangsulan soal sing B. Sing nomor 1 yaiku cengkorongan pidato kanthi tema wirausaha. Struktur teks pidato sing kasiji yaiku pambuka, gagasan bakune, salam pambuka, ukarane assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gagasan baku sing kaloro pakurmatan ukarane bapak-bapak, ibu-ibu, warga dusun sida makmur ingkang dahat kinurmatan, ugi para kanca karang taruna ingkang kula tresnani. Gagasan baku sing katelu tetepungan ukarane kula minangka sesule saking kanca-kanca karang taruna ngaturaken matur sembah nuwun sanget atas karawuhan panjenengan sedaya wonten acara pepanggihan menika. Gagasan baku sing kapapat puji syukur. Ukarane puji syukur kita aturaken dumateng Gusti ingkang Maha Agung. Amargi saking gunging sih nugraha Gusti, kita saged pepanggihan kanthi kahanan sehat wal afiat. Struktur teks pidato sing kaloro yaiku isi. Gagasan bakune sing kasiji yaiku tujuan acara. Ukarane bapak-bapak, ibu-ibu saha para kanca karang taruna ingkang kinurmatan. Tujuan pepanggihan kita inggih menika mbahas bab rencana karang taruna badhe mbikak wirausaha damel usaha pengolahan tahu. Gagasan baku sing kaloro lokasi wirausaha. Ukarane lokasi kagem wirausaha tahu inggih menika lahan kosong kagunganipun Bapak Rahmat kanthi kita bagi hasil kalian ingkang kagungan lahan. Gagasan baku sing katelu sumber dana wirausaha. Ukarane saperlu bapak-bapak, ibu-ibu ugi para kanca karang taruna sedaya mangertosi menawi sumber dana kagem usaha pengolahan tahu menika saking alokasi dana wirausaha dusun Sido Makmur. Gagasan baku sing kapapat pengelola wirausaha. Ukarane kagem pengelolaan wirausaha menika badhe dipun lampahaken dening sedaya anggota karang taruna dusun Sido Makmur lan dipun pimpin dening ketua karang taruna. Dening pembina wirausaha menika inggih panjenenganipun Bapak Kepala Dusun. Struktur teks pidato sing katelu yaiku panutup. Gagasan baku sing kasiji yaiku dudutan. Ukarane bapak-bapak, ibu-ibu, ugi para kanca karang taruna sedaya
Kulo minangka sesulihipun para kanca Karang Taruna gadah pangajap menawi rencana wirausaha pengolahan tahu menika saged kaleksanan kanthi lancar. Gagasan baku sing nomer loro panyuwunan pangapura. Ukarane bapak-bapak, ibu-ibu ugi para kanca Karang Taruna sedaya mbok bilih cekap semanten atur kula menawi wonten kalepatan anggen kula matur, kula nyuwun agungipun pangaksami. Gagasan bagus sing katelu salam panutup. Ukarane wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki Ibu menehi tulodo jawab soal sing nomor loro yaiku gawe teks pidato. Saka cengkorongan pidato sing wis Ibu bahas ing materi dhuwur, iki bocah-bocah nyalin dadi teks pidato. Iki ora maca maneh, cukup bocah-bocah nyinaoni maneh. Iki lembar sing kasiji. Diterusake iki lembar sing kaloro. Bocah-bocah bisa gawe dhewe teks pidato iki ora kudu padha karo ibu. Ibu wis cukup anggone bahas materi iki, muga-muga iki bisa mbiyantu anggone bocah-bocah padha sinau basa Jawa. Matur nuwun.